Ya misalnya ngene, Mas, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang nggak mau zina. Kemudian karena dengan ciri itu nggak disakiti. Sekarang tapi misalnya jilbaban, terus tapi janjian. Mampir ya, paham. Jam jilbaban kok muni ngongkon mampir jam 11. Misalnya. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi, nak kowe takwa tenan, فلا تخضعن يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Wong wedok nak takwa tenan ning Pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane, disopani iku pikirane nger manane disangka gel. Jadi misalnya wong hidung belang, takok wong ayu, "Mbak, alamat beduan pundi?" "Nggih, monggo kula teraken." Pikirane wong nakal itu terus diterno iku yo. Wah, saiki kok gampang. Padahal kadang kayak solihah tenan, duwe akhlak, nak wong kesasar itu ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. "Monggo kula derekno." Wah, hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayu ini ora usah sopan, فلا تخضعن بالقول ora sopan. Mereka lo ngalor. Lah mungkin ngalor itu tiba, engko nek kono ora roh dhewe. Kudu ngono, ben pikirane gak ngeres. Soalnya sing takok wis wong lugu kok Mustofa terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa, wis udur, wis ora duwe apa. Sahabat. Tapi ya tetap haram lho. Mun nuntune kesuwen ya eling. Paham ya? Jadi butuhe iku ngono. Jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Mulane sopan iku ya ora kabeh wong wajib sopan. Sopan kabeh wong wedok ya فيطمع الذي في قلبه مرض, jelas ayate. فلا تخضعن بالقول khudu iku maknane apa so? Wong wedok iku nak pancen takwa tenan ning Pangeran. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik, ojo sopan nemen-nemen. Mergo mesti فيطمع الذي في قلبه مرض, wong sing pikirane ngeres, kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong agak gerakan sopan santun yo ora pas. Yo delok-delok sopan santun ambek sapa, konteke iku apa? Kayak senyum iku ibadah. Senyum melok deh mbak ibadah. Repot. Nggih boten? Jadi wong ku was-was angel nerangno kowe ku angel. Wis paham ya? Nggih. Insyaallah ya, insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten nggih. Pokoke ukurane iku يعرفن فلا. Sementing tuh perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra ngarah gelem dijak wong liya sing ngajak sir. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunjuknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Yo perkara. Wong tujuane ذلك أدنى أن يعرفن فلا. Ya jelas ya, asbab nuzulnya jelas ya, napa? بالتعرض لهن بخلاف الإماء. Ini iki kula waca ya, terus kula waca mawon syarahe. Asbab nuzulnya napa syarahe? Niki سبب نزولها أن المنافقين كانوا يتعرضون للنساء بالأذية يريدون منهن الزنا ولم يكونوا يطلبون إلا الإماء ولكن كانوا لا يعرفون الحرة من الأمة لأن زي الكل واحد. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengen zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu di antara itu adalah jilbab. Tidak hanya di antara loh, guys. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah, misalnya ke jilbaban lah terus ramah, misalnya wong takok jam 11 dalu liwat ning Juan. "Pak, daleme Ruhin pundi? Monggo kula duduhno," dijak liwat kali Gajah Wong misalnya. Mesti pikirannya fasik. Waduh, engko ning kene ya kan yo ngeri ya. Nggih boten? Kudu tegas. Wong lanang gugah-gagah mulai takok, delok ning Google lho. Takok. Tapi bojone Ki Mustofa niku pikir lah. Sembrono. Hitung itu fase, wong bojone ki fase gede. Kudu judes ngono. Lah, repote kowe di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kayak judes iku wong liya ora doyan. Mana nanti bojo judes, alhamdulillah. Dadi Pangeran dia judes iku niate iku apik. Malah kayak nyesal di bojo judes. Lah, misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpah tok. Lah, saiki malah repot, mbek wong liya ramah, mbek bojone judes. Aduh, ora roh. Jadi jelas ya, jadi intinya itu ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir bukti gelem atau ora. Terus wong sing di mental ora gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lha iku jenenge ذلك أدنى أن يعرفن فلا. Wis ora usah terang jero-jero. Pokoke ngono ya, paham ya. Wis nggih, pokoke paham. Lah, soal mripat sitok mau dawuh Imam sapa? Iya, ora dawuhe pengen harus jelas. Imam Suyuti cara sugeng lah tak nyam. Ono-ono wae, Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol bajak laut. Imam Suyuti ora ro Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok, nak ning daerah mriki ora bajak laut. Imam Suyuti mboten menangi Indonesia. Ya, contoh kok. Yang jelas ngeten ya, kalau dalam madzhab Syafi'i, auratnya perempuan itu semua tubuhnya, kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kaki. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut madzhab Abu Hanifah, di luar sholat pun wajah itu tidak aurat. Karena pikiran Abu Hanifah, lah, nak wajah ra ketok malah ra iso dikenali. Bisa wae bojone Rogen digandeng bojo Mustafa, kok padha kok jilbaban, bojone Mustafa digandeng Oke, barang kok padha keliru. Mulane cara Abu Hanifah justru wajah kudu dibuka ben dikenali. Mulane hakikat kita ini sering intikal pada, jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk kulo piyambak, mbak-mbak kulo ya ora jilbaban itu madzhab nopo? Hanafi, karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah, Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi, berhubung ra roh pokoknya dilakoni. Wae ra roh itu penak nopo? Mulane ana peneliti saking Mesir darani أن الإندونيسيين حنفيون, tak takoki لماذا. Mergo raine dibuka, niku khas madzhab. Ini ya ora paham iki ya sak muni. Kalau kan sering kadang ditamu saking Mesir. Wong Mesir saiki kan juga gaya-gaya. Era saat ini kan mahasiswa doktor barang kan bengkek studi banding, kadang rawat di Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin itu saya. Semua orang milih urung roh. Tapi suatu saat pasti roh. Ini kan. Yo, mereka ya duwe data. Biasanya bakal datang Gus Qayyum, lek Qayyum gitu. Kalau kadang Gus Gus. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin, ya, tentu yang di sepuh juga banyak. Biasanya tanya jawab. ما أكثر مذهب أهل هذا البلاد. Tak jawab Syafi'i, gak ngandel. Mereka pakaiannya dulu. Datang pulang ini peneliti takok sing duwe omah ora ngerti. Biar. Ya wis, biar tamu. Ya sebenarnya sak uni-unimu tulus-tulus ini. Ya, jadi kira ya asbab nuzul itu seperti itu. Ya, sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing يعرفن فلا duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dilecehkan. Ya bismillah. Misalnya jilbaban ambek judes kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gawa mercy ora dileceh. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu. Liwat daerah wong fasik. Ya dike dolanan. Lah, saiki piye? Ya ojo liwat. Lah, terus piye liwat? Numpak trompong. Utawa numpak Ninja. Lho nggih, cara kula dibedheki, cah wedok liwat daerah wong fasik numpak Ninja ambek mlaku. Padha-padha iso. Ana cah wedok salihah liwat daerah wong fasik mlaku. Jilbaban lho ya. Ambek numpak Ninja, cara aku wajib numpak Ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah, tapi cah wedok kok numpak Ninja mirip wong lanang, tapi kan luwih aman. Oh, mikir kan, cah lanang-lanang melarat terus cah wedok numpak Ninja, wah, ra kelas larang. Apa meneh numpak Ferrari ya ora. Sing penting butuhe ku aman, apa? Bang mlaku. Oh, mengkerut. Wedi. Lanang kiri-kiri roh tau itu. Pokoknya butuhe iku sing dawuhe Pangeran ذلك أدنى أن يعرفن. Fala yu'dzain niku kuncine. Dikenali kemudian tidak dileceh. Ukurannya apa yo wis relatif. Wes yo tahqiq yo, yakin yo. Ya semua sak ngene ngene semua. Iki koyo wong Mesir paham ra paham tak mantuk. Lho, bingung nek ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena dia neliti. Ya semono iku nak neliti. Kandhani ora ngandel. Lah, dene ya dokter ya isin to langsung ngandel. Aku ya maklumin. Masa dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan kayak wong kok. Jadi dia bantah itu tak anggap disiplin akademik, pantasnya wong pinter kan bantah. Lah, aku pantasnya wong apian ya menengah, jadi sesuai jagal, Mbak. Ya mampu. Pak kok meneng dari biasanya seneng munazoro, seneng debat. Nah, wis, saya ini sohibul bait. Jadi api itu seneng. Sesuai ra bakat sih, bakat carane mlebu swarga. Apa? Mergo fikih wis mari ngundang debat. Di mana-mana fikih ngundang debat karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinash Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Beda. Wong jenenge wae kesim. Sekarang sampean saya tanya. Ya, sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswi engkek-engkek karena terpelajar, sadar haknya wanita, apalagi kenal Komnas HAM, Komnas Perempuan, enggak korban trafficking. Nah, delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu, mergo kebodhon. Nah, tapi misalnya kowe wajib nolak ngono sering metu, lho sing kecelakaan yo akeh. Lah, terus piye Gus? Ora piye-piye. Pokoke sing penting ku ora zina, ora maling, semua hukum. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong be. Saiki misalnya apike wong melarat ta sugih. Nak ndelok ngringakno hisab yo melarat. Tapi nak bab bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih. Lah, terus sing apik piye? Ana takdir kok. Kok kecangkeman. Jadi, lah iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ning ngene. Kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho, kuwi ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning dunya sujud ning Pangeran, iso salat. Lah, nak mati kan nak mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Kelon mangan. Mana aku seneng sholat. Sholat itu kan bagiannya Pangeran. Nak ning swarga mangan itu ora bagian. Mulane aku milih ning dunya wae ben iso sujud. Nah, ning swarga kan mau makan. Sisi tak takut, kowe seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Kok aku kangen Pangeran. Wong ora kangen Pangeran, senengane dunya. Sisi tak takut. Lah, kowe milih swarga, milih urip atau milih mati? Aku ku kawulane Pangeran. Milih sing dipilihno Pangeran. Jadi jawab terakhir, berarti penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Studi. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilmu. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilmu. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa? Sufyan bin Uyainah. Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Sauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji itu dua kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya, Guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, "Aina khiyarun nas?" Wong apik ning daerah endi? Sing Nabi Isa amen takok, "Aina syirarun nas?" Wong elek-elek iku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikasekno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki ngaplikasekno ilmu apa wae ya ora pas. Mau nak kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ana sing seneng kowe, terus kowe mbok angan-angan kok rada nobatno wong ibadah. Terus akhirnya gel. So wae wong kowe iman pas-pasan. Jebule ki sing katut. Sing roh sapa? Tapi kowe nglarang dakwah kok mbok barno wae anut Pangeran. Singkat cerita, suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa, "لماذا تسأل عن خيار?" Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya, ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong soleh ku penak. Sholat bareng, ibadah. Gentenan Nabi Yahya takok, "Kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal?" Jare Nabi Isa jawab, "أنا, saya ini nabi. أنا nabi, saya ini nabi. بمنزلة الطبيب, nabi itu ibarat dokter. يداوي المرضى, ngobati wong loro." Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat? Yang sesat. Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwahi wong fasik-fasik tok. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mik. Ada kiai yang dakwahi wong soleh-soleh. Banyak kiai-kiai itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwani bar-bar tok. Aku gak yakin lah kowe untuk ibadah. Jebule bar iku apa sing ayu iki, sing elek iki. Tapi kowe ngaramno yo ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rokok. Lah terus piye, Gusti Rabbi iki? Pokoke hubungane wong mbek Pangeran. Iku ora tak terangno ilmu ngono iku. Ya ilmu iku. Lah iku jenenge istinbat. Napa? Istinbat. Ya sudah seperti. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu terjaga. Hanya kita tidak gampang suudzon. Ini buatan gampang nopo. Ada ulama sing senengane kancanan pejabat. Alasannya ya masuk akal. Nak para pejabat, pejabat sing iso gawe SK. Misalnya Perda Bantul, Perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti apa perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti nopo perjudian. Baru kayak para pejabat iso gawe Perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ono ulama sing mau para pejabat lebih rumah itu mama. Tapi ya sing salah iku wong suudzon kok nang ati. Suudzon kok ilmune sithik, kecangkeman, atine elek. Bar iku geng rasani tok. Jadi orang sing dilakoni grup rasani. Ya ayo para pejabat. Subhat tok. Ngono sing kiye tengok-tengok kiye kok tengok-tengok ra dakwah, ra bener karena ini. Dia nyaman mung seruput mungkin nek, bar ngomong nek. Padha urip wong ngono. Ya tapi iku ya kawulane Pangeran, mbok gedhingi ya ora kena, iku ya kawulane Pangeran. Saking pintere Pangeran iso gawe wong ngono iki. Tapi itu tidak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Nah, cara kula ya tadi, sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip بين خيار الناس. Nah, Nabi Isa siap urip بين شرار. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi. Nabi Isa kasih Pangeran, apa kepleset. Nabi Isa orang wedok gak sahabat blas. Sampai ra bojo. Lah kowe orang wedok sahabat, ora ketok wae sahabat kok meneh. Mbok wong kok ngenyek, Gus, ora ngenyek, ngomong kenyataan. Ngenyek ra dosa, nak ngomong kenyataan ra sunat. Apa kowe ra ngono tenan? Bodoni. Pokoknya kau itu ya, ذلك أدنى أن يعرفن فلا. Jadi jelas ya asbab nuzulnya walaupun kalau waca ya. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat. Itu tidak hanya pakaian, juga sikap, gaya hidup, dan sebagainya. Pun kula terus. لئن لم ينته المنافقون lamun ora mendo sapa المنافقون لئن لام قسم لم لئن لم ينته lamun ora mendo sapa المنافقون pira-pira munafik عن نفاقهم saking sifat munafike munafiki والذين lan wong akeh في قلوبهم kang iku tetep ing dalem atine wong akeh مرض dadi sifat loro, misale bizina kelawan duwe kepinginan napa zina, iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah kok pakaiane sawangane gelem, itu pikiran mereka yo ayo repot. Melane diatur ada pakaian yang menunjukkan tidak mau. Tentu tidak pakaian tok, juga sikap yang menunjukkan tidak mau. والمرجفون lan wong sing gawe provokasi enggak apa nak Jawa maknane apa provokasi, bahasa engkek sing gak bahasa milenial. Sing model bahasa kuno. Ora ngedu-ngedu no. Wal murjifuna lan wong sing nopo? Tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah. Gawe gaduh al mukminina ing pira-pira mukmin. Makanya gawe wong mukmin udah dadi repot. Bi qaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun qad atakum teman-teman teko kum sira kabeh sapa adu musuh. Wa saroyakum utawi kontingen pasukan sira kabeh qutilu den pateni sapa saroyakum. Au huzimu to den kalahno sapa saroyakum. Jadi orang-orang munafik ku senengane ngabari, Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Dalam kalah, saiki wis meh mati. Gampangane orang Islam yang hidup di Medina, ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggoni Medina diprovokasi, kowe saiki bila sapa? Muhammad yang pasukane wis mati. Karek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene, ayo dadi Yahudi wae. Ya apa jenenge cara provokasi no? Wis pokoke bangsa ngene. Lanugriyannaka yektine bakal nguasano ingsun ka ing sira. Tak ngekei kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad bihim ngalahno munafikin. Ay lanusallithannaka yektine ngekei kekuasaan ingsun ka ing sira alaihim ngatasé al munafikin. Tsumma la yujawiruna mongko nuli ra iso nanggani sapa al munafikun. Al munafikun al yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tegese ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira fiha ing dalem Madinah illa qalilan kecuali waktu sing sithik. Tsumma yukhrajuna mongko den usir sapa para wong Yahudi. Jadi kamane wong Yahudi sing memprovokasi Kanjeng Nabi atau memprovokasi sahabat itu mesti ditedbir terusir saka napa? Medina. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha, Palestina. Mane SD SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Mane wong Yahudi ku ora iso ora dendam wong Islam. Wong mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki wong Islam. Mane dendame ngusiri wong Palestina. Iku pelajarane jeneng ngono. Ya kene lah yang ngakoni, nah itu tahu terjadi. Wong Islam ngusir. Iya. Mal'unina tur wong Yahudi dilanati kabeh mub'adina tegese den adohno kabeh. Anir rahmati saking rahmat. Aina ma tsuqifu. Ning ndi wae den temokno sapa Yahudi wujibu ukhidu mongko den alap sapa Yahudi wa qutilu lan den perangi sapa Yahudi qatlan kelan den perangi tenan. Ail hukum tegese hukum di dalam Yahudi ku hadza ikhlas hukum ala jihatil amri ngatasi arah perintah bi iklan ikhlas. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam ya wajib.